Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk anak kelas 5, coba diperhatikan halaman 5. Halaman 5, kegiatan loro makarya bebarengan. Makarya bebarengan ana ing kegiatan K1 bocah-bocah wis ajar teks narasi. Ing kegiatan loro iki bakal nyinaoni pangertene, titikane lan struktur teks deskripsi kanthi sinau bebarengan. Jadi ini nanti bisa dikerjakan secara bersama, didiskusikan bersama kawan-kawan kelas 5. Halaman 6, catetan 1. Pengertene teks deskripsi. Teks deskripsi yaiku teks gagasan pokok diandharake kanthi cara nggambarake objek panggonan kedadean kanthi njlimet utawa rinci nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake. Nomor 2, ciri-cirine teks deskripsi. A. Nggambarake samubarang kanthi cetha. B. Njlentrehake samubarang kang nuduhake pakaryane indriya. Indriya itu panca indra. C. Pamaca kaya-kaya ngrasakake, nyawang, ngrungokake lan ngalami dhewe kedadeane. D. Njlentrehake samubarang kanthi nuduhake wujud, warna, ukara, rasa, ganda lan kahanan liyane. Nomor 3, struktur teks deskripsi. Itu ada kotak-kotak itu ya. Struktur teks deskripsi, ada identifikasi, ada klarifikasi, ada deskripsi bagian. Katerangan identifikasi padha karo objek panggon utawa barang kang diandharake kanthi umum. Klarifikasi ngandharake bagian-bagian objek, jadi menjelaskan objek sesuatu yang bisa dilihat oleh panca indera. Deskripsi bagian ngandharake bagian-bagian kanthi rinci, jadi bagian daripada objek itu rinciannya atau lebih jelasnya dirinci lebih luas lagi. Tugas wacanen sing titi, judule Guwa Maharani. Ing dina Minggu tanggal 10 Agustus 2019 aku sak keluargaku wisata menyang wisata bahari Lamongan dalam kurung WBL lan Guwa Maharani manggon ing pesisir lor pantai Jawa kang mapan ana ing Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur. Papan pariwisata iku dibuka taun 2004 sing sadurunge jenenge Tanjung Kodok. Wisata Bahari Lamongan halaman 7. Wisata Bahari Lamongan dibangun antarane 11 hektar kang saben dina dibuka saka jam 8.30 sampai jam 16.30 jam 4 sore. Fasilitas kayata pasar hidangan, pasar wisata, pasar buah lan iwak. Ana maneh fasilitas mushola, klinik, ATM, toilet, panggonan parkir lan sapanunggalane. Aku seneng banget plesiran ing wisata bahari iku sebab aku bisa lomban ing kolam. Lomban iku dulinan, lomban ing kolam renang lan sakwise lomban aku keluargaku dolanan ing panggonan permainan. Menawa plesiran ing wisata bahari Lamongan WBL getun yen ora mampir ing Guwa Maharani sebab WBL iku cedhak banget karo Guwa Maharani udakara perkiraan
sekilometer saka WBL wis teka. Aku lan keluargaku banjur mlaku liwat jembatan layang sing nggubungake antarane WBL karo Guwa Maharani. Guwa sinebut uga Istana Maharani kang jerone 20 meter saka permukaan tanah. Rongga mulut guwa kurang luwih 2.500 meter persegi. Guwa Maharani diresmekake dening Bupati Lamongan tanggal 10 Maret 1994. Guwa Maharani pancen endah banget, ana ing ngarep lawang guwa ana patung naga lan manuk Garuda. Patung iku sinebut Gerbang Peksi Tatsuko. Guwa Maharani pancen nyimpen kaendahan kang nyengsemake. Selanjutnya mangsuli pitakon tugas 1. Nomor 1, mapan ana ing ngendi WBL lan Guwa Maharani? Nek kon mangenek ya wisan ya. Pantai Paciran, Kabupaten Lamongan. Sadurunge dibuka WBL iku jenenge apa? Tanjung Kodok. Sepiro ambane papan wisata Bahari Lamongan iku mang 2.500 meter persegi papat. Apa sarana prasarana fasilitas ing papan wisata iku? Fasilitase yaiku ana pasar wisata, pasar hidangan lan iwak. Ana uga iku mang klinik, ATM, toilet lan mushola. Nomor 5, Guwa Maharani mapan ana ngendi lan kepri wujude? Mapan ing Lamongan Paciran. Wujude rupa guwa sing jerone kurang lebih yaiku ambane 2.500 meter, sing jerone mang 20 meter saka permukaan tanah. Tugas 2, coba golek struktur teks deskripsi wisata bahari ing dhuwur. Identifikasi. Nah, identifikasi berarti goleki objeke jenenge mang apa? Guwa Maharani utawa Tanjung Kodok lan WBL. Klarifikasi. Dadi klarifikasi nek WBL iku enek apa ae mang. Nek nggone apa jenenge Tanjung Kodok utawa Guwa Maharani ana apa ae. Dadi nek wisata Bahari Lamongan sing ngombone 11 hektar mang iku ana pasar hidangan, pasar wisata. Terus mari ngono nek nggone WBL uga ngono enek apa mang. Berarti identifikasi deskripsi bagian. Jadi deskripsi bagian iku berarti jelasno masalah tempat wisata iku mang. Dadi nek nggone wisata WBL iku mang ana ATM-e, ana musolae, ana klinike. Terus mari ana jero guwa iku enek apa mang Gerbang Peksi Tatsuko lan sak tirute. Dadi sak piturute ya enek patunge, ana pintu masuke sing jerone 20 meter wis ya. Dadi dikerjakno halaman pira iku mang? Halaman 7 dikerjakan. Kemudian dilanjutkan dengan halaman berapa itu? Halaman 7 dulu ya. Sekian, akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mengerjakan dulu halaman 7. Nanti kita lanjutkan pada halaman 89. Selamat niteni dan mengerjakan.